Jare ibuku luwih penak lara untu lara ati gawe awak iso guru. Gak iso maju mikir terus dalan buntu mlungu karo galau saben malam minggu. Mikir kok dadi sorong, nangis malah dadi sengsara. Kakean mangan ati risih gadeli. Wis tak lakoni kabeh sing kok karepi, ra perlu mikir dino kowe sing tak tresnani. Wis tak lakoni kabeh sing kok karepi, ra perlu mikir dino awakmu tak tresnani. Don't forget to like, share, comment, and subscribe YouTube channel Yona Hernanda. Aku gak wedi nek misale kowe lali karo apa sing wis tak lakoni iki. Dadi saiki sawise kabeh wis mari, tak arep kowe iso ilang minggat lunga wis ra usah bali. Mikir kok dadi sorong, nangis malah dadi sengsara. Kakean mangan ati risih dadeli. Wis tak lakoni kabeh sing kok karepi, ra perlu mikir dino kowe sing tak tresnani. Wis tak lakoni kabeh sing kok karepi, ra perlu mikir dino awakmu tak tresnani. Mikir kok dadi sorong, nangis malah dadi sengsara. Kakean mangan